Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Harun Yahya saking Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa semester 3. Badhe nembangaken tembang sinom kalih tembang Asmaradana. Si samica weruh palem pirang-pirang banget nggone kepengin ngajak kanca nira si kuncung melu uga samica meneh matrinci pangisempal samica tipeng siti anjas moro arimami mas miraku lakawarta dasih mutan urung layon aning kutha Probolinggo prang tanding urupesmo karya mukti wong ayu pun kakang pamit palastra mekaten tembang sinom kali tembang Asmaradana matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.